Sami goncang kancing langit kelap-kelap katon lerikin sanging sang maweh gandrung iki di Mas Arjuna ingkang gugah anggon Kusmedi ana apa Harjuna sadèrèngipun nyuwun pangapunten dini kula wani kanggo damel anggen paduka mangsa Semedi Kakang Prabu menapa ingkang ginayuh teko sanget anggenipun gentur Semedi Kakang Prabu ngawunggu sumurupa yayi mulane pun Kakang Semedi awet nyuwun ing ngersaning pangeran muga tumuli bali pusaka wijaya coba kang wektu iki ontas saka tanganku yayi lak siate mentas saka ngendi kula saking gayuh wahyu maku karama Kakang Prabu oh ngono nuringgi wis entuk gawe nyai pangestu paduka sampun kelampanan sang damel pun Kakang pengen pirsa wujude wahyu mau kaya ngapa monggo kepareng mirsani Kakang Prabu Laruto saking dosa sakuru kula ya mutusa sang sri Janaka kula wonten dhawuh aku aja mau apusi lho yayi iki mau wijaya copo kang tak goleki di teko siadi kang nggawa kuwi kepiye nalare yayi nalika kula sowan ing pertapan kutha Runggu marak penemban begawan Kesawa Sidi sesampunipun kula nampi wahyu maku Rama kula dipun titipi pusaka Wijaya Copa ingkang rikala semanten dipun beto Kakang Anoman Kakang Prabu bala dalah ya jagat dewa Bathara oh iya iya yayi kepara nyata waktu kuwi pun Kakang perang mungsuh kelawan si Anoman merga dheweke ngelikke pun Kakang munggah marang Silogiri. Anoman tak tamani Jaya Copa, teko Anoman banjur ilang bareng lan kejemparingku mau yayi. Yen ana wis genah wis cetha, jemparing Jutapa mau sing gawe Anoman yayi. Inggih lakar kaluhuran sabdanipun Kakang Prabu. Oh lah dalah, ya ya di Mas Arjuna. Banget ing panuwunku dene lumantar Siadi. Gamanku wis bali yayi. Nyata Nyai Arjuna satria ingkang resik lahir batinmu ketitik Siadi ora melek marang darbe ing liyang lampun Kakang melu bungah dene Siadi wis kasempatan nampa wahyu Makutha Rama yen pancen pun Kakang uga kautus Eyi Duryudana kene gayuh wahyu mau nanging kasunyatan sing entuk gawe Yayi Janaka tegese wahyu mau pancen kinudra kudu marang Nyai Arjuna matur sembah nuwun Kakang Prabu. Wis di pun Kakang mundhut pamit bali marang ngawangga. Pamujiku muga wahyu Makutha Rama lestari mumpan marang Nyai Arjuna. Sembah nuwun Kakang Prabu. Kangmu padha waran ben becik besok amon demo baris ana satriya bagus mbeki marang aku di sanak sira iku sapa aku wong kang kliyang kabur kang yenan ndung kebarat endi dibani ku papan panggonanku jenengku Bambang Sintawaka apa kang Paranyata sira kang jeneng Harjuna. Iya, aku Janaka. Mengko wigati apa dene sira katon goleki marang aku Sintawaka. Mulane aku goleki kowe, awit aku krungu dhewe menawa sira mentas antuk wahyu Makutha Rama. Mongko kuwi kang tak upaya, mula Harjuna,
entuk ora entuk tak jaluk wahyu mau. Yang ngatur aku lungake ya kelakon tak rampungi tenan nyawamu. Kowe aja njarap kok mbuh ora idep iki tak dano tanganku dina iki. Ayo malso lho. Malso lho. Enten napa, Gus? Kakang Semar wis aku pinanggih Kakang Awunggo. Ana wong bagus jenenge Bambang Sinta kok arep njaluk wahyu maku karo. Aku ora ngulungke banjur dheweke jempalani aku. Jarak perkara mengsah paduka Gus. Para nyata. Aku jempalani ning aku ora males. Lah niku leres gen leres. Nek pun antuk wahyu ampun sok tergejekan ampun sok kerengan ndak wahyu nemu ilang nggih, Den. Iki menika ndara tinimbangan tengah dalan akeh godane kundur ki mau kersane dheweke nututi ayo enggak kundur wae Kakang Semar. Arjuna ora sembodo kondangmu jare Kakang Sekti mundur gunung mungsuh karang kok banjur ngulungani yang di tak tututih pelayu wahai Arjuna. Kok nganti ya yaji ndukani si adiki kepiye lan luputmu apa? Aku kon golek janaka sing minggat ora pamit aku ora gelem. Oh la ya kuwi. Lah wong diperintah kadang tuwa kok nganti swala iki kepiye malah ya Werkudara. Golek jlamprong ya angel. Lu golek atine tengu tak golek lan tak lakoni. Pancen goleki Janaka iki yen ora tau ngerti pesabane pancen angel rekoso tenan kok. Siji golek Janaka, loro golek Bayu iki wis angel kepati-pati. Nek ora tau gasak golongan wis ora mudeng. Jare Pandhawa kuwi kaya dene kreta sak jarane Hening Kusiri. Kena apa ana jar ningkat siji kok usire mbong ayem tentrem kaya ora ditanggung jawab. Apa pancen wis tega karo kreta sak jarane. We nutuh aku to iki. Wis ayo ditutup sak lakuku. Ayo. Saya Indriyaksa Sora Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Panca Bayu wisikan magulingan limo bojleng iblis lanat ana buta gedhe metuke lakuku kuwi sapa.